Baik, selamat malam buat semua keluarga besar masyarakat cinta di Samangon Legi. Terkhusus buat perdukaan Mang Monan RT 4 RW 2 Kecamatan Batangan, Kabupaten Pati, Indonesia, Jawa Tengah tentu. dengan slogan guyub rukun seduluran tanpa batas. Sing enom rukun, sing tuwa tuwa. Amin. Pokok-pokok kasebatan, rukun karo tangga teparone, rukun karo keluargane, rukun karo masyarakat sekambiane. Amin. Bersama dengan Saka Arkana Malam hari ini dan juga Nugroho Audio. Wasik Nugroho Audisi Profesional Sanjung, terima kasih. SN Production juga tinggi. Ayo. Wasik Markiril Andren Sukasmin. Turi-turi putih ditandur neng kebun nongko. Turi-turi putih ditandur neng kebun nongko. Selarat tiba nyemplung kok kira kembangke opo. Kok kira ya, kok kira kembangke opo. Saka Arkana, the best music of campur sari. Hey. Kowe nganggo kembang, aja ana turi tak gedhek kowe. Lho ya aku iso kembang ah. Iya. Gentenan padha engko nganggo kembang. Kowe ape nganggo turi tak stop sik ah. Ya ora dong. Ayo kembang yo. Oke. Tarian. Lho yo iya kok. Kembang. Kembang nongko. Kembang nongko cacahe 5. Kembang nongko. Kembang nongko cacahe 5. Manut topi tuture wong tuwa. Nembe mburine ora cilaka. Mbok ira kembange apa? Asik. Ayo cek. Enak. Iki ketemu. Ora ono leren kukur-kukur jitok, iki ketemu padha karikan. Oh sik aku diundang kok. Aja Kowe ning kono ah. aja dono, Diundang aja aku dono. kok. Walah takok kembange kok ada-ada. Nggih. Apa neh? Iya. Lho kowe ya iki ya. Iki jatahmu kok ayo. Iki aku Lho yo jaga. nganggo kembang. Lho yo iya. Alah si pilih kan. Ah diajak. Tes. Untuk kembang apa? Walah takok neh. Ora ana kembang Edi Sujarwono iku ora ana. Kok ana kembang Edi? Oh sik aku jenenge panitiane sapa aku mau takok kok. Iya, Jenenge iya. ku Pak Dwi Sujarwono. Nggih leres. Nggih. Siaga ingkati. Kembang ya iki. Ya kembang no. Kembang klopo. Kembang